bisa pepisahan karo panjenengan Kang Mas. Kang Mas. Kamu mugi wis ora sak tenging alas liwang-liwangan koyoke. Tumpang aku ora bisa kepanggil karo panjenengan. Cara aku kepiye Kang Mas sakit. Kang Mas. Nyatane panjenengan wis tegel karo aku. Ropo, Ibu, merga pancet aku sungguh saran kandangku. Nanging nyatane ra bisa kepanggil, Kang Mas. Yen aku ra bisa kepanggil karo panjenengan, luwih becik aku mati wae, Kang Mas. Ya Allah, ya Rabbi subhanallahi wa bocah ayu kuwi tak sawang busanamu abyor kaya dening darah nengrat seragamu kuwi iki sapa Tondo? Kula Rasa Wulan. Rasa Wulan. Nggih, Kuwi sing di bapak. tasih. Bapakmu sapa nggih? Kanjeng Rama Dipati Wiratekta ing Tuban. Putra Dipati Tuban. Nggih. Jenengan iku sinten? Agemane benten kalih kula. Aku Sunan Bonang ya Makdum Ibrahim. Kanjeng Sunan Bonang. Rasa Wulan. Coba aku tak takon kowe yo, Nduk. Nggih. Kowe kok nganti kendhat arep nglalu. Monggo nglalu kuwi kaperang mati keng nista. Sing mati kuwi ragamu ning sukmamu yo arwahmu mesti klambrangan pindhaning peksi kang durung entuk penjokan. Apa kowe didukani karo bapakmu? Boten Kanjeng Sunan. Kowe ditinggal pacarmu? Menika nggih titik. Lho nek kabeh ora njur ana apa Rasa Wulan? Kula dipun tilar kadang kula Kanjeng Sunan. Ditinggal dulurmu? Injih. Wadon, Boten. lanang. Injih. Sapa jenenge? Kang Mas Raden Sahid. Raden Mas Sahid. Nggih. Ya Allah, ya Rabbi subhanallahi wa bihamdi. Rasa Wulan. Kanjeng Sunan Bonang. Sahid kuwi dulurmu sing banget kok tresnani. Dir. Panjen kowe kudu ngenggono marang kahanane wong urip. Urip kuwi lelaku. Lelaku kuwi ribet dadi wong urip kuwi lakune ribet banget jalaran. Uripmu nyang alam dunya. Ya. Alam dunya kuwi tetep kebaing watu sandungan, kebaing daru beksi. Inna ma'al usri yusra.
ana pepeteng mesti ana pepajar. Menapa saged kula pinanggilan kadang kula Kanjeng Sunan Bonang? Kowe bisa ketemu lan sedulur Raden Sanget neng ana lelakune. Ajeng menapa menika Kanjeng Sunan? Lelaku dudu laku suku ning lakuning kalbu. Kowe kudu tapa ngidang, tegese mlakumu kudu mbrangkang ngidul ngetan parane nanging kowe aja nganti pisan-pisan dahar yen ora ana sega sing cepaking pengarepanmu. Ping pindho aja nganti pisan-pisan kowe ngombe yen ora ana tumetesi embur saka ing dhuwur. Apa to, Nduk? Kanjeng Sunan Bonang. Sinasa ora den kados pundi, wateng kula saged pinanggilan kadang kula badhe kula lampahi. Saguh. Kula saged. Tak dongakno yen rasa ulang. La haula wala quwata illa billahil aliyyim. Ya. Daryo Basuki. Assalamualaikum. Kang Masahid. Sapunika badhe kula lampahi tapa kita. Pun aku tresno karo panjenengan Kang Mas. Bakal tak wiwiti saka papan kene. Muga enggal aku bisa pinangke karo panjenengan. Kang Masahid. Punten pundi panjenengan Kang Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lumakuning suku kanthi weninging cipta. Ora krasa nganti temoko ing tanah Jawa. Mongko jroning pangangkah aku keping ketemu kelawan Kakang Makdum Ibrahim. Yu Kakang Sunan Bonang. Mongko panjangka iku bisa kasembadan jumbuh kelawang paningkandikaning guru kanthi sarana tapa ngalor. Yuk abot kinaya ngopo bakal tak lakoni. Ke ana wit kang gedhe. Mbok menawa kanthi sarana tapa ngalor iki bisa kelakon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilauhu billahi la ilaha punten pundi panjenengan Kang Mas. Sama-sama Kang Mas aku tapa kita.
ngerti ngono, iki mau ngombe banyu sendang yo wit mau. Lari. Duh! Subhanallah wa bihamdihi. Sopo kowe bocah wadon? Aku Rasa Wulan. Rasa Wulan. Jenengan iku sinten? Aku Syekh Maulana Maghribi. Kok nganti ganggu gawe nggonku topo ngalong apa wigatine Rasa Wulan? Wigatine niku pun cetha. Aku njaluk tanggung jawab jenengan. Yen kowe njaluk tanggung jawab, aku tanggung jawab sing kepiye, Rasa? Lho. Iki lho, aku meteng mergo sampeyan. Ya Allah ya Rabbi subhanallah wa bihamdihi. Rasa Wulan, Kanjeng Sen. aku iki lagi nglakoni topo ngalong kok malah kowe ndakwah aku tumindak sing ora bener. Sing jalari nganti kowe nggarbini. Mengko gegek metengmu karo wong pelayon, ha? Aboten jenengan iku sembrono. Nyuwun sewu, Cik, Kanjeng Sen. Niki cetha yen sing tumindakne pun jenengan. Kala wau kula rak tapa ngidang, nggih to? Gandeng gondang kula niki salit. Kula ngombe banyu sendang. Lho, bareng kula ngombe banyu sendang niku kok kula kelakon bobot jebul wonten jenengan sing sak dhuwure sendang nika. Yen kaya ngono kowe ndakwa aku mergo kowe ngombe banyu sendang ana sak ngisorke nggonku topo ngalong. Nggih. Rasa Wulan, Napa? yen to pancen sing jalari kowe bobot kuwi mergo ngombe banyu sendang, duk nalika aku topo ngalong. Yen kaya ngono komoku tiba ana ing dhuwuring sendang kuwi, Rasa. Mila Kanjeng Syekh, cetha yen to sing tumindak niku jenengan. Rasa Wulan, pancen samu barang wae ora ana sing barang kang mukal kejaba Allah wingi jabahi. Tuladane mung sak komo sing tiba ana ing dhuwur sendang kelakonku ombe saiki kowe nggarbini ngandhut kurang bae. Encik. Banjur kepiye sing mbok jaluk, ha? Lah nggih kula nyuwun tanggung jawab jenengan to Kanjeng Syekh. Kowe njaluk tanggung jawabku. Nggih. Ya wis, kowe bakal tak nikah yen kowe. Lah, boten nek niku. Jarene njaluk tanggung jawab. Lah ngeten lho, tegese tanggung jawab niku kula mboten nyuwun dinikah. Kula mboten purun dipek bojo. Njaluk dhuwit, Nggih boten. emas inten. Titik. Yen to ora dhuwit emas inten Raja Brana banjur apa sing kok jaluk coba. Kanjeng Syekh, kula niku ninggalaken omah niku rak tesih prawan. Mila kula nyuwun kalih jenengan, mangke lairipun nang bayi menika kedah medal mboten saking margi sak mesthipun. Ya Allah ya Rabbi subhanallah wa bihamdihi. Kula prawan, mangke mbabarke nggih kudu balik prawan. Apa ya ana tinane punang bayi lahir ora metu ka dalan sak mestine. Lah nggih niku rak kanten jenengan, purun tanggung jawab boten. Dadi mergo pawadanmu lunga saka omah isih perawan, kowe kepengin balik perawan meneh senajan to wis dipunang bayi. Nggih. Ya wis. Ora ana barang kang mukal yen to Allah ngeparengake ngijabahi. Tak sagui. Saged. Yen kaya ngono aku bakal meminta kanugrahane Gusti kang akarya jagat Allah Subhanahu wa taala ya Allah Azza wa Jalla. Ana resika ing mengkone bakal lair punang bayi ora metu dalan sak mestine. Ngaten nggih. Iya.
Mari Kanjeng Sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ila wahida la ilaha illallah rahmanir rahim. La ilaha illallah hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm wa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wa la yastawi illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Iki nek ora ning ketoprak ora ono. Kanjeng Sah, Rasa wulan cahayu. putra panjenengan menika miyos kakung. Dadi lanang to iki. Wih, Jibi pirsane bagus. Netrane kados kula. mesti kaya Kados kula. ibune. Lah sing kaya bapake iki sing apane iki? Granane. Wih, bangir. Nggih, Rekmane piye rekmane? rekmane mboten kados kula. Mbok menawi kados panjenengan. Lah iki tau beli. Iki warnane blondir. Yer, putrane Alhamdulillahirabbil ibu. alamin. Cinu. Wah, Ya Allah, lah kok sing disulubane kok malah bapake dituku nang bayi to ya. bocah bagus, putrane ibu sing ganteng-ganteng dhewe. Cinu. Wah, Lah iki apa sing marahi? ah, Ora kuat-kuat ngampah jroning batin lan ngampah jroning lahir. Kanjeng Sah. Rasa wulan. Kalau wau, kula menika rak dereng ngresik. Mila sawetawis kula titip putra kula nggih. Titip. Nggih. Wis sawetara bakal tak bopong tak gendong punang bayi. Nanging mengko yen wis rampung gone resik enggal kemuli bali rene. Ngaten, Ger. Derek lan ramamu ya aja rewel ya, Ger, bocah bagus. Ganteng kaya bapake. Ini putih. Ora nyono. Yen to kelakon duwe punang bayi, aja kesuwen lho rasa wulan. Rasa wulan. Yen wis rambung gone resik enggal tumuli mrene ae. Iki punang bayi njaluk kok susoni. Wulan. Kaya suwe temen lho, Rasa wulan. Yo. Rasa wulan, rasa wulan. Pamitmu resik mergo kowe rampung babarke punang bayi. Nanging yo gene ngopo malah kowe lunga ninggalke papan kene rasa wulan. Kapara punang bayi kok titipke lan aku. Iki anakmu rasa wulan Kujur tenan iki. Apa tak titipke wong pelayan ngono ya? Piye? Punang bayi iki durung duwe jeneng utawa tetenger. Yo. Kanggo njumbuhke kelawan wong tuane wadon. Duk nalika semono nglakoni tapa ngidang. Punang bayi iki wujud jalu. Bakal tak wani tetenger kidang telangkas. Ojo nangis ya cah kidang telangkas. Bocah bagus. Kewajibanku durung rampung siar agama Islam ing tanah Jawa. Yen to aku nggawa punang bayi, iki bakal ngribet-ribeti marang lakuku. Aku kelingan anakku weruh. Ana ing desa Tarub kae ana rondo. Sing seprono seprene ora duwe putra utawa ora duwe anak. Ya.
Punang bayi iki bakal titipke marang Mbok Rondo kae. Sepisan dimen seneng atine kang angka 2 bisa ngupakara kidang telangkes. Mbok Rondo, punang bayi bakal dadi anakmu Mbok Rondo. Duit iki totale 38 juta. Kandhane. Isih kurang. No. Lagi lingkung napa oleh Pak RRT iki mau. No. Ora marem. Lalu tengah alas. Kae ana omah payone alang-alang. Keceke kulit jati. Nek kowe mlebu omah kae seneng atimu kalegan, seneng anu budha. Budha. Nyamene srana ngadol. Hah? Ora mabuk.